Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah, tegaklah, tegaklah oh, siapa didengar kawanmu setia membela agamanya, Islam agamanya Allah menjaga. Berarti adalah perkumpulan ini, romansa namanya dilupakan. Syukurlah, syukurlah dalam pemulihan, hadis menjadi pedoman. Tegakkan, tegakkanmu dirimu, lihatlah kawanku setia membela agamanya, Islam agamanya, Tuhan dan Nabiku. Di ayo kok aku teman iki Mas ono kewan grombol iki. Tinggi gunung kampung melayung, sarang melingkar di pinggir kali. Sarang burung di puncak kayu, saya melihat terlalu tinggi. Mendong menjahit sarung, benangnya ikat sarungnya putong. Putong gantian putong sopo sing ganti. Ngamerono pemuda Jawi nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal jauhi dari pangeran. Ingat, ingat malam dan siang, nyawamu nanti kan bakal hilang. Jangan sekali tinggal sembahyang, tawakal maut tiada henti. Ayo pro kanca ngamerono, rukune Islam yo iku 5. Sahadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindho ning lakoni salat, kaping telune bayar zakat. Ping pada poso ono ing bulan Ramadan. Ping 5 gaji, kaping 5 gaji lamun puasa. Aja elingo yen urip iku sedelo, aja wegah aja susah yen kon poso. Yen ora poso akhire bakal nelongso, sebab urip ninggal poso apa donya. Ngelingono yen wis nunggang ing bandoso, jano bali ning donya wis ra ditampa. Ngarep-arep rahmate kang maha kuwasa, iki
tembangane suwarga kang tumpang songo perdukane ing suwarga kudu sabar lan netepi jawuhe kang maha mulya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Atadama bi ismillahi sholatan daimatan bidawamin mulkilahi sedekah iku manfaate ana lima nomor siji bisa tambah bandha nira kaping pindho kanggo tambah lara ira nomor telu ngilangi ing pala ira nomor papat ana sirat gone liwat iku kaya bandare kilat Rahmat salam mugi kunjuk nabi kita mugi kunjuk nabi kita Sayyidina wa maulana mrikaula rahmat salam mugi kunjuk nabi kita mugi kunjuk nabi kita Sayyidina wa maulana mrikaula panase ning alun-alun ayu pening kulon omah ayune ora kepiyun bubrah ke wong omah-omah aliani matane telu ilang siji cipok nyemplung jambangan besok kapan golek mantu tak sumbang sarung saka Pekalongan awan-awan yo masak kok angon sapi siji dadunge loro dadi prawan yo dek aja metu bengi munggah mengko digondol gendruwo kuningan ditugel-tugel apa bisa disambungake yen kelingan kowe kok tegal marang aku sing ana kene Semarang yo masa pabrike boto kuburan go mandem mayit sambayang yo mas nggo lebur dosa wedak bubur digolek duwe Para budara kuwi jandine Magelang kabupatene Kom mlebu budara padha senenge numpak separa padha-padha benake dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Iwak lele mati kadutok Sucenono bring silatan Ngawe awe sing kalung anduk Antenono
perapatan. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya nona dari Jakarta. Saya menari ya nona dengan sengaja untuk menghibur Anda semua. Menyangat tenaga ake ulane, prau layar rangitan parane, gawe lego karo kancane, kudu sabar pawitane. Wes suwe ora jejamu, jamu pisan godhonge telo. Wes suwe ora ketemu, ketemu pisan digawe gelo. Awang-awang si meko mendong, trenggileng ombo sisi teko nyawang ora teko nundung, kelingan kebeciane. Ireng-ireng anake lutung, telong gantung iris-irisan. Yen wis seneng enggal ditembung, mengko munda dadi tangisan. Wetan gunung kulon ya gunung, tengah-tengah gawe lapangan. Ngetan bingung ngulon ya bingung, sitone mong dadi sawangan. Ireng-ireng montore kanjeng, beto iki tak supirane. Yen wis seneng aja mung mandeng, ditakokke ngendi omahe. Biyen kreta saiki bendi, yen pancen bendi loro-loro rodane. Biyen tresno saiki benci, yen pancen benci apa-apa sebabe. Gunung-gunung ya mas digawe sawah, njur kepiye nggone mbanyoni. Turung-turung wis digawe susah, njur kepiye nggone nglakoni. Awang-awang si meko mendong, trenggileng ombo sisi teko nyawang ora teko nundung, kelingan kebeciane. Bergiatlah berkumpulan, ini rahmatnya Tuhan jangan dilemparkan. Syukurlah, syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah, tegaklah berdirimu, siapkan didengar kawanmu, setia membela agamanya, Islam agamanya, Tuhan dalam hatiku. Yo, dilongi mas yo. Kriuk. Kembang ala kembang jarak, kembang jarak di buah-buah. Kembang acara, kembang acara di bunga-bunga. Ojo cerak-cerak, yen cerak mengko tak kupah. Ojo cerak-cerak, yen cerak mengko tak kupah. Kembang acara, kembang acara di bunga-bunga. Kembang acara, kembang acara di bunga-bunga. Ojo cerak-cerak, yen cerak mengko tak kupah. Ojo cerak-cerak, yen cerak mengko tak kupah. Iki rendeng opo Ketiga godhong jarak kok ombo-ombo. Iki rendeng opo ketiga godhong jarak kok ombo-ombo. Ngaturi sugeng para pamirsa, monggo pinar
padha ngantuk yen ngantuk ora tak wenehi aja padha ngantuk yen ngantuk ora tak wenehi Kembang-kembang delima isine limong Kembang-kembang delima isine limong Enten ana dhisik mengaku golek ambirase Ini negeri namanya Jami kalau agami Islami agami Islam sudahlah terang Saljamu dari pangeran ayo prongkonco ngamerono rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Pengen pindah neng lakoni sholat Kaping telu neng bayar zakat Ping pat poso bulan Ramadan Ping limo haji lamun kuwasa Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman nan bagus nuturi para priyayi kuburane dina-dina den kedui aranipun kang takon bungkar lan nangkil lamun uwong oleh iman ingkang dikir namun wong bisa jawab kang sempurna mangka nuli amal bagus iku teka lana bagus ngungkuli para kiai kuburane dina-dina ten kebuti kuburane mane ono jendelane bisa padang kesorotan suargane lamun uang ditekani mantap-mantap pitakone malaikat ngentap-ngentap ngerasa dosa ning kuburan merebas manas nuli nggodha malaikat nganti amblas malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku enggal jepit lan baguse nunggu lipo Rabiai kuburane dina-dina dan kebuti Rahmat salam mugi kunci nabi kita Sayyidina wa maulana mring kawula rahmat salam mugi kunci nabi kita Sayyidina wa maulana mring kawula Tuhan Allah minta ampun kami ini
Allah minta ampun kami ini serta banyak dosa saudara kami astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura. Pencak. Dina kiamat iku dina kang gegirisi langite bentet lintang kekrokona ing bumi samudrane mombel moncrat dadi siji gunung ambyar lebor bumine diganti Srengenge tikel 70 parane cedak sirah nganti umup ing utake kabeh umat sambat-sambat ngaron lara aduh sapa sing bisa bela riwayate pinuju sarean dikiring wonten Jibril tiyang kalih ingkang ngiring rupanipun sawa pambyar bananipun sarepana saya jeberbaranipun waktu iki ana umat kang rahayu nggawa payung ares kabeh werna pitu kaping siji mula santri wiwit cilik kaping pindho tua deleng kang nata kaping telu engkang sedekah sembarang serta bondo ora kanthi eman-eman negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang atas dawuhe Gusti Pangeran ayo prakanca ngawerono rukune Islam yaiku 5 syahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindho ning nglakoni salat kaping telu ning bayar zakat kaping 4 poso wulan Ramadan kaping 5 haji lamun puasa Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal hasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula
panase yo mas ning alon-alon yen iyupe yo mas ana kulon omah ayune yo mas durung kambiyon bubrake wong omah ali-ali yo mas matane telu ali-ali nyemplung jembangan besok kapan yo mas oleh mantu tak sumbang sarong saka Pekalongan aswanawan yo mas kok angon sapi angon sepi sapi siji dadunge loro dadi prawan yo dek yo aja metu bengi mengko munda digondol gendruwo ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dakwah dari pangeran Ngobrol kanca weruwana rukune Islam yo iku